Smareka den prayitna semuri wedeka balik Yai Semar nyibarati wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot mongko wis cetha pratela lamun ta Ratu Ndarawati iki jare socaningrat omboring jagat titi sing dewa sing aku duwe tanggung jawab abot tumrape kamulyane wong sak donya ning kahanane ripalungguhan iki pek saya mbedayani nyibarate ruwet ora saya udar ning malah saya mbundhek kaya mengkene tingkah laku pola menungso kaya gabah diinteri kabeh mung mburu babakan kadonyan tanpa mikir besuke isih ana panguripan langgeng sabubare iki. Ha inggih. Inggih Sinuwun Ndarawati, mboten perlu dipun penggalih awrat. Sampeyan kalih kula niku wajibane padha. Sampeyan reksakaning jagat kula talining jagat wajibane mung telu. Siji ngandani, loro nyontoni ingkang angka telu ndongani. Nyatanipun kula kalih sampeyan wis ngandani sing kanthi becik. Wis nyontoni kanthi sak apik-apike tumindak lan kelakuan. Lan kula kaliyan panjenengan ugi sampun taberi tapa brata nyuwun kaliyan Gusti supados jagat dipun paringi rahayu. Menawi tigang perkawis kala wau sampun kula panjenengan tindakaken tegesipun kewajiban kula lan panjenengan sampun gugur niki mangke dadose pripun mang pasrahaken dumateng adiling kodrat kemawon sinuwun. Tatkala narpa Kresna tan tulus nyakra ring Resiwara Jahnawi Sukta kang munggah kalihing rata nuwun sewu menawi kula tingali menika momongan kula Raden Abimanyu ingkang rawuh kanthi kembeng-kembeng ingkang netra enten napa Gus Ndarangka Wijaya Yai Badranaya saha jengandika sesembahan kula Prabu Ndarawati ngaturaken kedrawasan saklebetipun kula rumeksa dhumateng Kanjeng Rama anggenipun tapa ngambang wonten ing samudra mboten ngertos sangkan paraning bilai kedadak Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewa Srani nglepasaken jemparing ingkang ngedap-ngedapi satemah andadosaken Kanjeng Rama kendang kapracundang kontal kaprapal mboten ngertos purakipun Kyai Semar lan Pandharawati. Niki mesti ana gandeng cenenge kalian badhe mandhapipun Nugraha Purbaningrat. Semune Bathara Guru bakal lewar lan ngawur. Yen kula kalih panjenengan mboten gulung teng kayangan rusak ning kitatanane.
Amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu kalingan ngrangan sang yah manahkung sumungkem guling Durga kepiye kabul kawusanane kawula inggih sang adi pukulun kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan samangke sampun kasembadan dipun singkiraken anggenipun Arjuna tapa ngambang wonten sak tengahing samudra karana dayanipun jemparing sampar angin satemah kendang kapracundang tegesipun sakmangke sampun trep menawi ingkang putra pun Dewasrani yang nampi kanugrahan nurbuating Gusti nenggih wahyu purbaningrat Dewasrani yen pancen kaya mengkono maju lungguhmu tampan ana kanugrahan purbaningrat iki Dewasrani Sang jagat pratingkah arsa maringaken kanugrahan wahyu purbaningrat dumateng kang putra pun Dewasrani kocap ora kaya ingkang andingkik saking sak jawining Bali Marcukundha manik nata Ndrawati niyup saking gegana nyaut wujudipun wahyu purbaningrat geger kang sami lenggah Laruta Godha sang guru kula yen tanamutusa sang Sri Kakang Badranaya apa Bu Mara gagi balekno wahyu purbaningrat marang panjenengan apa kaya ngono kuwi cacakane ratuning para dewa kowe arep ngejak rusak-rusakan apa piye? Mongko adat sing wis manut pranatan lan aturan. Wong ki yen pengin mulya kudu wani rekoso. Dene titah sing trep nampa nugrahane pangeran kuwi lamun to gelem tabri prihatin, gelem tapa tegese uripe satata apa kaya wong sing ora duwe nyuda mangan lan ngombe tarak brata kaya momong aku Ndara Janaka ki trep nampa wahyu purbaningrat. Saiki mara gage pikiran Dewasrani kae ratu apa? Ora nate prihatin, ora nate sesirih, ora tau ngurang-urangi adoh marang panembah, ora nate